Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng enjing anak-anakku kelas loro SD Muhammadiyah Wolu Surabaya. Piye kabare? Mugi-mugi anak-anak hebat kelas loro SD Muhammadiyah Wolu Surabaya selalu diberi seger waras lan sehat. Kenal lo, Bu Guru, jenenge Bu Almira. Dino iki Bu Almira ngajar basa Jawa ulangan siji tentang urip rukun. Tujuan pembelajaran dino iki yaiku sing pertama, siswa iso ngidentifikasi unen-unenan basa Jawa lan ngrungokke cerita teks teko Bu Guru. Sing keloro, siswa iso mbedakake pelafalan unen-unenan saka basa Jawa. Sing ketelu, siswa iso ngucapake basa Jawa secara sempurna lan tidak sempurna secara jelas. Sing kepapat, siswa iso ngucapake basa Jawa secara jelas dan benar. Sing kelima, siswa iso ngejo basa Jawa secara jelas. Oke anak-anak, lanjut saiki anak-anakku kelas loro buka buku basa Jawa judule Sinau Basa Jawa. Sawise nyiapno buku Sinau Basa Jawa, anak-anak dibuka kaca 5 pasinaon siji teks pinilih judule kerja bakti ing lingkungan. Oke, sampun dibuka. Lanjut Bu Almira macokno teks pinilih sing judule kerja bakti ing lingkungan. Lan anak-anak saiki ngrungokne nggih. Kerja bakti ing lingkungan. Sawijining dina ing kampungku diadakake kerja bakti. Rasa kompak lan rasa peduli isih dibutuhake supaya mujudake kahanane lingkungan sing resik ing tengahe bebrayan. Tuwuhe rasa kebersamaan iku uga bisa awujud kanthi cara kerja bakti sing dianakake kanthi cara rutin. Tujuane supaya bisa mujudake lingkungan sing resik, endah, lan asri. Saiki diwalik bukune lanjut kaca 6. Kabeh masyarakat padha gotong royong kanggo ngresiki got lan aliran banyu. Yen ora diresiki bisa menehi dampak negatif kanggo masyarakat ing kampung. Warga padha ngresiki resek-resek sing gumletak ing lemah. Warga uga nyepakake uwit kanggo ditandur ing pinggir-pinggir dalan. Piranti-piranti sing digunakake kanggo kerja bakti yaiku pacul, arit, sapu, cikrak, gerobak sampah kanggo ngangkut resek-resek. Kerja bakti iki diwiwiti jam 7 isuk. Kerja bakti ajeg dilakoni seminggu pisan, yaiku ing dina Minggu. Masyarakat uga nggawe peraturan yen ana warga sing telat bayar duit iuran sampah bakal dikenei denda 2 kali lipat bayar iuran sampahe. Yen uga ana warga sing ora melu kerja, uga bakal dikenai denda arupa surat pernyataan lan diserahne ning Pak RT. Yen ana salah sawijine warga sing mbuwak sampah utawa resek sak enggon-enggon, bakal dikenai denda 20.000. Duwite asile iku bakal ditukokake piranti kanggo resik-resik kayata tuku rabuk, wadah sampah, pot, bibit tanduran, uga ditukokake piranti liyane sing bisa kanggo resik-resik ing kampung. Sawise Bu Almira majakno teks judule kerja bakti ing lingkungan, saiki Bu Almira ngekei rangkuman arti kosakata saka teks bacaan. Mujudake artinya mewujudkan. Piranti artinya alat. Diwiwiti artinya dimulai. Dilakoni artinya dilakukan. Ditukokake artinya dibelikan. Saiki murid-murid ditugasno jawab soal gladen siji kaca 7. Saiki lanjut pelajaran gladen loro
Kaca sanga mbedakake swara jejeg lan swara miring. Swara jejeg yaiku swara ing tembung sing ana huruf vokale a, i, u, e, o. Swara jejeg disebut swara sempurna. Swara miring yaiku swara sing ana ing tembung tanpa ana huruf vokal ning akhirane. Swara miring iso disebut swara tidak sempurna. Saiki Bu Almira menehi contoh jejeg. Sing pertama, widodo, apa, loro, piro. A miring, palupi, dadi, manis, ati. Contoh swara i jejeg. Dadi, mati, pari. Contoh swara i miring. Manis, guling, jarit, lading. Contoh swara u jejeg. Dadu, lampu, putu. Contoh swara u miring. Sarung, marmut, alus, wisuh. Contoh swara e jejeg. Sate, luwe, duwe. Contoh swara e miring. Bebek, golek, mewek. Contoh swara o jejeg. Soto, obat, omah. O miring. Dados, klobot, adoh. Oke, sampun kalian sinau basa Jawa tentang bedakake swara miring lan swara jejeg. Saiki murid-murid ditugasno jawab soal Gladan loro kaca 10. Oke anak-anakku kelas loro SD Muhammadiyah Wolu Surabaya, cukup semanten pelajaran basa Jawa dina iki. Muga-muga murid-murid kelas loro iso paham. Bu Almira tutup pembelajaran dina iki. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.